Terus sembah nuwun kadang-kadang widawati sadaripun wangsul lenggah nyuwun pangapunten Mbak Devi tinggal mriki rumiyin. Ya. Boten kata lumayan sepeda maling ngantarkan wilijeng siang wilijeng lelenggan kanti martu martikan yang menggali sagung berorawo sinambi lelenggan kanti sekeco sinambi paring tunggu berkapang istuka gembinangan dan sarimbit meniko suan konco-konco Condro Lukito. Condro Lukito saking ngelurah nge mes. Iya meniko pimpinanipun ingkang Ngasto Kendang. Ngasto Kendang. Selaku koordinator lapangan meniko Mas Taufik Hidayat. Sing di biayanya sing di. Sing MC. Ora mungkin mosok rupane kaya ngono, untune wis genep lho. Kowe iki kan. Lah apa nek jenengku Taufik Hidayat ki apa ya kurang pas apa ya? Kurang pas kok ya. Teknik gending dan juga penyajian menika Mas Romadona Morris. Nggih, perkenalan setunggal boko sawiji ngaturaken tetembangan Mbak Devi. Nggih, sak dene ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lijeng siang, Pak Bu. Lijeng siang. Lijeng siang, Pak Bu. Nggih, alhamdulillah ya, Mas. Kono mau rame dhewe baru diwilujeng siang. Wo lagi nyendok tadi bae. Lagi nyendok ya Mas. Saya di giliran saka keluarga pinanganten putri, kowe nyanyi aku tak foto dhisik. Lah kok iso? Ya kita ijek keluarga kok. Oh, ijek keluarga iya, tadi keterangamu kok ya rada beda karo biasane ya. Lah piye to Mas? Eh? Lah piye to? Ya biasane semono nek engko ya tak punjuli lah. Yo alhamdulillah. Marae aku ning gone keluarga dhewe dadi wani nembung. Wani nembung, ya ya. Ngaturke tetembangan Mbak Devi. Nggih, kula nyuwun langgam esmu, Mas. Langgam esmu elok yeah. Banget iki. Ayo Kang Mbak Devi sawetara ben pemerataan. Ya. Tindik. Ale, tindik Mas. Nah, sing ana gen rada semangat kembali semangat. Biasanya semangat bareng ngerti pasuryane jenengan iki rada kluk-kluk lho, Mas. Nadian atuh cerat jroning gosan kok enek wong bawa celuluk wis tau. Lah kuwi iki seragammu ajek kuwi wae lho ya Nan. Sanggon-gon. Duwene kuwi kok ya. Kuwi ya matur karo juragane ngono mesti ragati to Mas. Kae sik nyender san kae. Nyemoni lho. Rasa wis tau kok nggo kok kuwi ya Nan jaman iki kok. Wicarane tanpa doa di foto mbok iki ya mamat sing jajak jujur norambalen jani ya namaca titis tuhu Romadona Morris. Gue banget itu kangeni hatiku tak suwon rinten lan telu batu cipu manggilnya ngehayu tapi
Anje matur sembanuan katur dumateng Nimas Ayu Devi Sulistiyawati suwut tetembangan langgam esemu Bapak Ibu tamu dengan ingkang kinurmatan suka panglipur sawanipun kanca-kanca Campur Sari Condro Lukito kebareng sumenes sawetawis wedal katur wangsul Bapak Pambyawara nuwun. Dene jih sajaning para tamu suka parisuka lumantar Campur Sari Condro Lukito kula kandhek sawetawis kepareng ngajengaken rantamanipun tata upacara pahargyan salajengipun nulinjih panjenenganipun bobon dimun ingkang hamangku gati kepareng manem brama wonten ngarsanipun para tamu sinedahan senajan to tebih sampun ngrancang cerak sampun hanoto katoto kanthi permati murih saged matur priyangga wonten ngarsa jengandika para tamu pangudas maraning alis mboten saged kawijil ing lisan namung kandhek sak madyaning pranaja kewala. Mila awit saking punika atur panuwun pambagya wilujeng nyuwun gunggen. Panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Ismanto Hartono sumundul jinajaran kalian panjenenganipun Bapak Nyono Harsoyono ingkang sarta panjenenganipun Bapak Arjo Pardi. Sawetawis butuh binerkahan muga kepareng kandhek sawetawis srihat mojo pinanganten sekalian kepareng jumuneng kaapit rama dalasan ibu sareng-sareng atur panuwun pambagya wilujeng. Ambo bilih sampun satoto ing samudayanipun sasana tuwin wacana kasumangga kenuwun.